Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran memakai tafsirul kitab tafsirul Jalalain, insyaallah bisa kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء. وأدخل لن لبق نصير موسى يدك إن tanganmu في جيبك إن dalam sakmu. Tauqil komisi ya John dure komis takhruj mongko bakal metu napa yadaka mau badan diri tenggone apa jenenge lepoke ning sakumu dhuwur bakal metu tanganmu botok kene khilafa launiha hale bedane warnane yadaka minal uduk mati saking coklat kemerah-merahan. Tangan asalnya coklat kemerah-merahan berubah jadi beboa hale putih min ghairi su'in saking tanpa ndembloke dadi putih murni ay min ghairi barotin tanpa ndembloke ireng. Laha kang iku kuduwe yadaka su'aun utawi ono sinare yughashi kang iso gawe ngelimputi apa su'a al-basoro nanti blerni al-basoro ing mripat ayatan hale dari satu tanda fitis ayatan ing dalam sangang tanda 9 mukjizat yang diberikan Allah kepada Nabi Musa, salah satunya itu mursilan haling utus sapa Allah biarkan ada kasih kaya mau sebagai mukjizat ila fir'aun maring fir'aun wa qaumihi lan qaumi fir'aun innahum satune fir'aun lan qaumihi iku kanu ana sapa fir'aun lan qaumihi iku kauman kaum fasikin kang melenceng sangko taat falam majaat semangka semangsani nekani hum ing fir'aun lan kaumihi apa ayatuna bukti-bukti ingsun mukjizat-mukjizat ingsun mumbuk sirotan hale cetok gawe cetha ai mudi atan tegese hale cemblorot wadihatan tercetha palu mongko padha ngucap sapa fir'aun lan kaumihi hadza utawi iki al-mazkur min ayatina sing wis kesebut iku sihrum mubin sihir sing cetha ai bayyinun tegese cetha zahirun kang zahir. Wajah haduran padha ngingkari sapa fir'aun lan kaumihi biha kelan ayatina ay lam yuqiru tegese ora padha ngakoni sapa fir'aun lan kaumihi waqad istaqonat lan temen wis meyakini ha ing ayatuna sapa ampujum atine mereka dari dalam jiwa mereka dong wis ngakoni wah iki mukjizat ya Allah sing diparingi Nabi Musa ay tayak launu tegese padha yakin sapa fir'aunan kaum hidam hati kecilnya itu sebenarnya ayo ana satuna ayatuna iku min indillah saing sandingi Allah
Lah kenapa dalam hati kecil mereka mengakui tapi kok tetap engkar? Zulman karena zalim. Bangko nak aku ngakoni kehormatanku sebagai raja sing Fir'aun ngakoni sebagai pangeran sisan rak runtuh. Wa'uluwan lan kesombongan karena mereka sombong. Bani Israel ning Mesir iku rak pendatang. Sedangkan penduduk aslinya ya Fir'aun dan kaumnya sangka-sangka suku Kipti. Nah, suku Kipti tidak mau dikalahkan dengan suku Bani Israel, kabilah Bani Israel. Pengimani rak berarti kok aku jadi kelompok yang di bawah mereka. Anil iman sang iman. Bima kelawan barang jaang gawa teko bi kelawan masa pemusa Nabi Musa. Radhi'un aihwa dikesu terafal dulman wa uluwan mau ilal juhdi maring pengingkaran. Kok mengingkari padahal hati kecilnya mereka menerima karena golim dan sombong. Panggur mengkoningalana sirahya Muhammaduhi Muhammad kaifa iku kepriye kana wis ana sapa akibatul mufsidin pungkasane wong sing padha berbuat kerusakan alati ya akibah alimta wis ngerti sira Musa ha ing akibah alim tahu seperti sapa sira Muhammad ha ing akibah min ihlakihi sang penghancuran Fir'aun lan malaik lan kaumihim walaqad ataina Dawud wa Sulaiman ilma. Jadi ono nabi rasul sekaligus jadi raja ya kuwi bapak dan anak. Bapake Nabiullah Dawud kuwi dadi raja. Padahal beliau nabi dan rasul. Putrane sing jeneng Nabi Sulaiman ya padha wae ya raja, ya nabi lan rasul. Walaqad ataina lan yakti temen wis paring sapa ingsun Dawud wa Sulaiman. Ibnahu ya putrane, putra lanange Dawud. Paring tak paringi ilman ing ilmu sehingga mereka bisa memutuskan perkara dengan adil bil qadha iklan mutus perkara bainan nasi antara manungsa ora mung kuwi tok ilmune wa mantiqit tairi lan paham omongane manuk wa ghairi zalika lan liyane mungkono mantiqit tair manuke ora paham omongane nabimu nabi apa Sulaiman tapi Nabi Sulaiman paham omongane manuk wa qala lan ngendikan sapa Daud lan Sulaiman syukran krana mensyukuri lillahi maring karuniane Allah Nabi Daud Nabi Sulaiman diparingi kenikmatan ngono syukur ora sombong ngucape alhamdulillahilladzi faddalana alhamdulillah sekabehane puji iku lillahi kagungane Allah alladzi ya zat faddala wis paring keutamaan sapa alladzina ing kami kami berdua yaitu Nabi Daud lan Nabi Sulaiman diparing keutamaan bin nubuwati kelan diangkat dadi nabi sifat kenabian ora trimo kuwi tok wa taskhiril jinni wal insi lan nguwasake jin lan manungsa kabeh jenis jin jenis manungsa do tunduk patuh bahkan wasyayatin setan-setan pun tunduk kabeh ora wani karo Nabi Dawud lan Sulaiman keutamaan mau ala kasirin ngalahake wong akeh min ibadihi sang hamba-hambane Allah al-mu'minin kang padha beriman hambane Allah sing padha beriman
kalah kabeh kare pada zamannya dibanding anugerah yang telah diberikan Allah kepada Nabiullah Dawud dan Nabiullah Sulaiman. Wa warisalan mismarisi sapa Sulaiman Nabi Sulaiman Dawuda ing Nabi Dawud an-nubuwata ing sifat kenabian. Mulane Nabi Dawud yo nabi, Nabi Sulaiman yo nabi. Ning aneh. Wong Yahudi iki ora percaya nek Nabi Sulaiman nabi. Nabi Sulaiman iku dituduh karo wong Yahudi kepalane sihir. Kepalane tukang sihir. Kita umat Islam yakin umat Nabi Muhammad yakin Nabi Sulaiman maupun Nabi Dawud itu bagian dari nabi-nabinya Allah. Dunabaki awladi halo bidani sekerine anak-anaknya Dawud. Waqala ngendikan Bismillahirrahmanirrahim. Sapa Sulaiman? Ya ayyuhan nas, eling-eling menungso. Ulinna wis diparingi weruh, diparingi ngerti sapa ingsun. Mantiqat tairi ing mami ucapane manuk. Fahma aswatihi tegese mami swara-swarane manuk. Wa uti lan wis diparingi sapa? Wa utina lalu diparingi sapa kami kami berdua mingkul lisek saya segala sesuatu aitu ta tegesi diparingi sapa Sulaiman lan Dawud hu ingkul lisek al-ambiya'a iya kaya sing diparingi para nabi wal muluka lan raja-raja inna hadza satemene iki la al-mukta sing diparingke lahu ayati iya hadza iku al-fadlul mubinu anugrah sing cetha ail bayyinul zahir. Wa husira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat thair. Wa husira wis dikumpulake ejumia. Li Sulaimana kanggo Nabi Sulaiman sapa junuduhu. Jadi Nabi Sulaiman suatu ketika bahkan mengadakan inspeksi sebagai pasukan. Ya, sekali waktu ya kudu melakukan inspeksi apakah benar pasukannya itu utuh apa ana sing wis mati isih taat apa ora, perlu ada inspeksi senjatane lengkap apa ora, kedisiplinannya kayak ngapa. Itu kewajiban pemimpin untuk melakukan inspeksi. Minal jinni bolo tentarane sing sangka jin wal insi lan menungso buat toiri lan manuk wong karena wong do taat kabeh menungso jin manuk do taat. Nah, diinspeksi padahal ini dalam perjalanan Nabi Sulaiman inspeksi pasukannya masih butuh ora. Dimasirin dalam sebuah perjalanan lahu kedua Sulaiman lahu mongko utawi junuduhu mau iku yuza'un pada dikumpul ke kabeh sapa junuduhu ayu jema'un bar dikumpul ke summa yuza'un sawise kumpul diinspeksi kemudian baru pasukan diberangkatkan. Orang melaku karpe dewe jadi tertib. Hatta ila atau sehingga nalikane podo nekani ngono sapa junuduhu mau
ala wadin namli ing atase dataran sing akeh semute wa utai wadin namli iku bitaifi ing daerah Taif au bisyami utawa daerah Syam. Namluhu utawi apa jenenge semute Nabi, semut sing zamane Nabi Sulaiman iku sigoron cilik-cilik au kibaron to gede-gede. Ada yang meriwayatkan kecil-kecil, ada yang mengatakan besar-besar. Tapi kalau sebagian ahli hikmah menceritakan bahwa itu semutnya rada gede, meh kayak semut ngangkrang. Semut itu kalau diparingi perasaan ketajaman, ya. Kolat ngucap sapa namlatun rojone semut mau. Malikatun namli yo rojone semut. Wakotur ats halitemus ningali sapa namla Junda Sulaiman yang pasukan Nabi Sulaiman. Jadi dari semut itu hebatnya punya kepekaan pendengaran dari jarak jauh. Ajibnya saya gitu dong. Piye Gusti Allah lagi gawe semutiku mambu gula. Jadi mau nang satu daerah ya agak dibangun, orangnya semutnya belas ya. Terus ini kono nimbun gula orang suwe semut teko berdatangan dari jarak-jarak jauh. Bagus ketajaman indranya semut untuk bisa ngerti ono gula ya, luar biasa. Manggone ning di indrane kuwi wong semute cilik-cilik. Lagi ono raja semut dari jarak yang relatif jauh diperkirakan 3 mil, 3 mil. Jaraknya 3 mil, 1 mil 1,6 kilo. Berarti 4,8 kilo. Dari jarak 4,8 kilo. Semut itu wis krasa, lho iki kok ono swara jelek-jelek-jelek. Di pasukane Nabi Sulaiman arep lewat iki, ngoten. Terus rajane mau ngomongi karo pasukan semut. Ya ayyuhan namlu, he golongane semut-semut anak buahku, udkhulu padha mlebu kabeh sira kabeh masakinakum ing tempat-tempat kalian. Lah tempate kan rada ning lemah rada ngisor sehingga nak dilewati kuda-kuda atau pasukan berjalan ora bakal kepicak mati. Lalah timanna ojo nganti menghancurkan temen kum ing kalian. Aila yaksirona tegese aja memecah temen kum ing sira kabeh sapa Sulaiman Sulaiman. Ojo nganti kepecah to ada dijajak. Wa junudu lan pasukane Sulaiman. Wa hum halita Sulaiman lan junudu iku la yasur. Mereka tidak merasa. Londong mlebu dong mlebu. Ngoten nggih. Nuzila dinggon-gonake opo anamlu semut manzilatal uqolai ing panggonane sing berakal bil khitabi ing dalam diomongi bi khitabi kan khitabe uqola hukum-hukum kabeh. Fatabas sama Nabi Sulaiman kan wis ngerti omongane hewan ora timo manuk tok termasuk semut. Nabi Sulaiman ngerti ya, semut Nabi Sulaiman ngerti.
mesen Nabi Sulaiman pertama kali. Loh, kok hebat men pasukan semut bisa ngatur kaya ngono. Mbak sapa Sulaiman Nabi Sulaiman ibtidaan itu permulaane. Dohikan halim gemujeng bariku ora kuat nganti gemujeng intahaan ing dalam pungkasane pertama mesem sik nganti gemujeng wingkau ya sanging grungu suarane nambah mau Nabi Sulaiman yo hebat ora trimo semute hebat hebate dalam arti jarak kurang lebih 5 kilo sudah mendengar gerakane pasukan Nabi Sulaiman. Dan Nabi Sulaiman yo ngerti omongane semut sing jarak 5 kilo mau. Masyaallah nggih, iki mukjizat sing luar biasa tenan. Waqad sami'a hal temenus mireng sapa Sulaiman. Hu ing niku wau namel mau. Min salah sati amyalin saing telung mili kurang lebih 5 kilo mau. 4,8 kilo. Hamalat kang wis gawa hu ing suarane namel ilahi maring Nabi Sulaiman suaranya apa arihu angin krungu lewat angin duh apa jenenge ana semut nganti kaya ngene. Lah Nabi Sulaiman duwe tri kesemutan. Ora pri kemanusiaan nae, pri kesemutan, pri kehewanan. Faham bahasa mengkonduli menahan. Mandek sih mandek. Kayi kesempatan semutnya ben do mumpet sih. Ben aja kepijak mati. Faham bahasa mengkonduli menahan sapa Sulaiman. Jundahu ing pasukan Sulaiman. Haina asyrafa indung semangsane. Nyedai sapa Sulaiman ala wadihi mengatasi datarannya namal mohon dataran sing akeh semute wo mandek sik hatta dakhulu sehingga padha mlebu ngono pak namal buyutahu meng omah-omahe namal wa kana ana sapa junduru pasukane Nabi Sulaiman iku rubanan padha numpak kendaraan wa musyatan lan baku wihada sairi ing dalam ikilah perjalanan. Nabi Sulaiman ngantik ndredeg, Masya Allah, aku udah diparingi Gusti Allah kehormatan kaya ngene, mukjizat kaya ngene. Mula terus Nabi Sulaiman bersyukur. Waqala lan ngendikan sapa Nabi Sulaiman matur. Rabbi auzi'ani an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Rabbi ayya Rabbi wahai Tuhanku auzi mugi paring ilham badan ingsun ay alhimni paring ana ilham badan ingsun an ashkura ing yen temen syukuri sapa ingsun nikmataka ing kenikmatan panjenengan alati yo nikmat an'am ta wis paring sapa panjenengan biya kan alati kenikmatan yang telah kau berikan padaku alayya ing atase ingsun wa ala walidayya ing atase wong tuwa loroku bapak ibuku tapi Daud lan garwane kula mbok jenengan paringi ilham terus supados kula boten lengah boten engkar tapi kula selalu bersyukur terhadap karunia panjenengan ya Allah wa an a'mala lan mugi paring ilham untuk selalu amal sapa ingsun salihan yang amal sing apik terus semakin banyak kenikmatan yang kau berikan semakin banyak amal soleh yang aku lakukan tarjo kang ngeridoni sapa panjenengan hu ing amal soleh ing soleh amu wa ada khilan mungkin kau akan panjenengan ingsun bi rahmatika kelawan sebab rahmat panjenengan dengan lebetaken fi ibadika idul hamba-hamba panjenengan as-salihin kang padha saleh
rupane sapa al-anbiya ya para nabi wal aulia lan para wali-waline Allah. Setelah itu pasukan Nabi Sulaiman berjalan. Setelah berjalan datang waktu sholat. Datang waktu sholat. Biasanya kalau datang waktu sholat itu tanu manuk sing jenenge manuk hudhud. Nah, cara saiki jadi manuk pelatuk. Manuk hudhud. Iku ditugasi karena Nabi Sulaiman duweni keahlian dekne. Ngerti daerah ndi sing ana banyune. Sing sumber airnya cetek dikeduk sithik wis ana banyune. Manuk hudhud mau ulane nalika mandek sik masukan persiapan untuk sholat. Nabi Sulaiman eling, lah hudhud ning ndi iki? Itu tugase hudhud soalé. Hudhud tugase untuk mencari tanah yang ada sumber airnya dan dekat sumber airnya. Nah, diduduk sithik wis ana banyune. Iku jenenge ya wis anugrahe Allah ning manuk hudhud. Kok ya dalah diparingi kaya ngono. Manungsa ora mampu, hudhud ngerti. Loh, lah hudhud ndi? Soal iki wong arep wudu ngeduk lemah sing ndi sing ana banyune. Hudhude ra ana. Iki Nabi Sulaiman takon karo pasukane, "Di mana hudhud?" Bismillahirrahmanirrahim. Wa tafaqqada lan mengadakan inspeksi iki kabeh pasukane. Sapa Sulaiman at-Tayra ing bagian manuk. Liara supaya ningali sapa Sulaiman al-Hududa ing manuk hudud. Manuk pelatuk. Al-Liara kang iso ningali sapa hudud. Al-Ma'a ing banyu tahtal ardi ana ngisore bumi. Dadi engko hudud iki terus apa pelatuke iku ngiring-ngiring lemah sithik ngabari karo pasukane bisa ing kene iki lho ana sumber banyu apik tercetek kuwi hudud ngerti wa yadullu lan udhake sapa hudud alahi ngatasi Sulaiman binakrihi kelawan cucuke hudud mau biayain dalam alam dan didik ini nucu iwi ya kuna kuih ibak dengan sumber air lah bareng sekali ngono dicucui pasukannya Nabi Sulaiman sing rupa setan jin kuih sing bagian ngeduk ben cepet patas takhriju mongko Musa ake ngetok ake hu ing almak sopo syayatin. Lah kenapa? Lih dia di Sulaimana krono kebutuhannya Nabi Sulaiman ilahi maring almak. Lih sholati kanggo sholat falam yaro. Mongko rani ngali sopo Nabi Sulaiman hu ing hudud. Gendiki hudud ki orang duduh-duduh no. Tempat di mana ada sumber air yang harus dikeduk karo pasukan jin. Kakola mongko ngendikan sapa Sulaiman mali mali la arul hudhuda maliali maliala ar maliala maliala ma utai apa iku riya kedua ingsun la aro hale ora ningali sapa ingsun al hududa ing manuk plato
Bismillahirrahmanirrahim. Ai arid dujono sapa sira likanggo ingsun. Ma utai apa iku manam cegah apa maning ingsun. Miru yati sing ningali hudud. Tolong dijelaske kenapa hudud tidak bisa dilihat. Kemana? Amkana apa to ana ngono sapa hudud iku minal zaibin termasuk sing lagi lunga. Apa keturan, apa istirahat, apa lunga. Palam ara mongkora ningali sampai ingsun. Hu ing hudhud. Ligoi badi krono lungani hudhud. Palam matahak loko mong semasane nyata ake sampai Sulaiman. Ha ing ghaibah. Oh, jubut gak ana. Butun-butun tirem ngibutun, istirahat ngibutun. Berarti ini lunga tenan hudhud. Ola duka sapa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman duka. Kok lunga ora pamit-pamit. Ya manuk wae didukani karo Nabi Sulaiman. Meneh huda lunga ora pamit ilang ngono. Iku kudune didukani pol karo dipecut ngono ya. Nah lunga pamit. Disiplin ngono pasukan manuk wae disiplin. Pasukan menungso kalah disipline karo manu. Imanu'e disiplin. Kala ngendikan sapa Nabi Sulaiman barus nyatake oh tenan ki lunga ki ra ono. Lau azibanna yakti bakal niksa temen sapa ingsun. Wah, keras Nabi Sulaiman. Hu ing hudhud. Azaban kelawan siksaan. Ai ta'ziban kelawan siksaan syadidan kang banget binat firisihi kelawan bodoli wulune ora bodoli wulune wa zanabihi lan ekore wa ramyihi lan tak uncalake berarti tak bodoli tak uncalake bisam sing panas panasan gini kok rasa mabur ben diterkam baru kucing apa-apa wala yang tani umoko rasa membela diri sebuah hudud minal hawa misalnya kewan-kewan kewan-kewan sing ganggu di ini utawa awla azbahana itu nanan juga Nabi Sulaiman utawa yakti bakal yang boleh teman sebuah yang sunhu yang hudud tak sembelih tenan gulune bikot ai hulqumi lan medhot gulune gulune hudhud aula yaktiyani aula yaktiyani ana aula yaktiyani dua qiraah Aulia tian ni uto yakti bakal nekani temen sapa hudud ni ingsun binunen musyaddadatin lanun sing ditasidi lah sing jumhur layak tian ni nak sing Ibnu Katsir layak tian nani kira Ibnu Katsir maksura kan diwaca kasra au maftuha utawa diwaca fathah gali kang nyandingi ha ing nun apa nunun maksurat maksuratun nun sing diwaca kasra mugi ra ae sapa Ibnu Katsir layak tiyan nani bisultanin utawa butut mau nekani ingsun kelawan berita sing penting sultan di sini maksudnya berita sing penting mubinin sing cetha dan iki padahal kaya-kaya Nabi Sulaiman harus ngerti bakale teko dengan bawa berita yang penting iki ya termasuk kehebatan Nabi Sulaiman
Ai buburuhane tegese kelan bukti bayine kan cetha zahire kan tegese cetha padha wae. Ala udhri ngatese udhure hudud. Lagi ana menakir aloro pamakasa ana sing pama pamakusa. Mau manggon bidho mil kafi halis waca tumbah kafi. Sing pamakusa iku kirae mayoritas. Tak sing pamakasa kirae Imam Asim. Gurune Imam Hafiz. Wa Fatihah lan waca Fatihah kafi Asim. Ghairu ba'id monggo nuli manggon sapa Sulaiman nggih wa rabaitin hale ora suwe tidak terlalu lama Nabi Sulaiman menunggu ayat siran tegese wektu sithik minaz zaman sing zaman wa hadhara lan teko ngenapa hudud mau li Sulaiman maring Nabi Sulaiman terus sowan bareng datang terus sowan iki yo hebat lho hudud di mana pelatuk ya hududin Nabi Sulaiman top itu kan perjalanan ke kerajaannya Ratu Bilqis. Ratu Bilqis sih manggone ning Yaman, Nabi Sulaiman manggone ning Palestine. Antara Palestine karo Yaman umpama wis berjalan pasukane Nabi Sulaiman paling lagi pirang kilo. Padahal antara Yaman dan Palestina ada ribuan kilo. Ya kok iso PP cepet ngono to. Di hudude mana pelatu enak sae mana hebat. Wa hadharan istaqang na sapa hudud ni Sulaiman kang Nabi Sulaiman. Mutawaddi an hale ada pasor. Rumongso aku rumong pura pamit isin aku mana undi rasa isin mana ngurah di isin no. Ya mungkin lagi bir kurang tak pipis mana ngurah mana mana enak bisa lewat itu taat tapi biraf irak si utawa dian biraf irak sihi kelawan ngangkat sirai hudhud wa irkhai zanabihi lan nglembrehake apa jenenge burine iki apa jenenge kopi to ekore ekore hudhud wa janahihi lan swiwi lorone dinglembrehake Fa'afa moga nuli ngapura sapa Sulaiman anu sang hudud. Basa ala lan takon apa Nabi Sulaiman hu ing hudud. Amma sang barang lati awas nemoni sapa hudud. Bi ghaibati lungane hudud. Faqala moga matur sapa hudud. Ahattu bima lam tuhid bihi. Ahatu ngerti sapa ingsun bima kelawan peristiwa lam tuhet yang dari ngertos panjenengan bi kelawan ma bima kelawan sesuatu lam tuhet durung ngerti ini sapa dan bi kelawan ma ayo itulah tu tegesi aku setahun ningali Nabi Sulaiman alama yang ngatasi sesuatu lam tat tolek yang dari ningali panjenengan ali yang ngatasi ma wajib turan wis nekani sapa ingsun kaing panjenengan di pulau sowan min sabain saking daerah Sabak bisolfi haling angkutan bensolfi min sabain dikilah jumhur mayoritas wajar kiran tanpa sorf min Saba'a jadi gue ngomong sore Iraya Abu Amrin ya min Saba'a Qabilatun ayhiya dikisete Saba' iku Qabilatun sebuah Qabilah bil Yamani kelawan enggal Yaman
sumiat dijenengi apa kabilah bismi jaddin kan jenenge mbah-mbahne lauk untuk kabilah ditibari karena memperhitungkan ismi jaddin surifa ditanwini sorfi apa sabak dinabain kelawan berita penting nabai berita penting atau khabar sing gede khabarin azim ya ti ay khabarin Bismillahirrahmanirrahim. Yakinin kang meyakin, yang meyakinkan. Ini saat mengsun kuat jatuh wis nemoni supaya mengsun. Imro'atan yang seorang wanita. Tamliku kang merajai sebuah imro'at. Hum yang darah sabak. Ayya tegesuta imro'aiku malikatun. Jadi rojo putri. Lahum kedua sahabat ismu hau sekarang utai jenenge imro'ai ku Bilqis wah semerep wonten wanita sing hebat dados raja wa uti atranis diparingi ngono sapa imro'ah mau Bilqis mau wingkul lisein sayang segala sesuatu wah kerajaan majeng Nabi Sulaiman diparingi kok temuri kawan terus doyo punah macem negara ini yuh yahta juga butuh ilahi maling kulisek sopa al-muluku rojo-rojo yang dibutuh ke sebuah kerajaan ada semua di sana minal alati sang alat wal obdati lan semua perlengkapan walahalaniku kedua imro'ah mau arsyun azimun ta'i gadai napa jenenge kursi singgasana aisyadir untuk si kursi singgasana azimun kang gede turuh kang utai panjangnya arsyun iku tamanuna walang puluh apani diro'an diro'e ardu ta'i lebare iku arsyun mau iku arba'una patang puluh apani diro'an diro'e wa annar tifa'ahu rasakno dhuure ars iku salah sunah 30 panjenengan sirae madrubun kal iku di tretes minaz zahabi wal fiddati sing masan perak muka lalu tegese yo nah iku madrubun saka dibentuk ya dari masan perak muka lalun tur iku ditretes biduri kawan mutiara wal yakutil ahmar dan yakut merah wa zabarjatil akhdar dan batu zabarjat yang hijau wa zamrud lan zamrud wa qawaimuhu utawi cagak-cagake ares mau iku minal yakutil ahmar wa zabarjat al akhdar wa zamrud alaihi qurana ing atase apa jenenge ares sab'atu abwabin 7 pintu ala kulli baitin ing atase saben-saben ruangan babun mughlaqun utawa ana pintu sing tertutup. Walah arese iki ndur kaya omahe. Wajadtu halinemoni sapa ingsun ha ing imro'ah mau. Wa qaumaha lan qaumi imro'ah yasjuduna halik padha sujud. Sujudene ning lisyamsi maring srengenge kaya wong Jepang wae. Sembah srengenge. Min dunillah sayang selain Allah wa zayyana lamis maring perhiasan lalu maring niku wau sapa jenenge
Bilqis mau dan kaumnya. Sopo asyaitun syaitan akmalu mengamal Bilqis dan kaumnya. Pasodha mongko ngalang-alangi sopo syaitan ing Bilqis dan kaumnya anis sabili sayang dalan kebenaran ora kenal Gusti Allah ayat tariqil haqi itu jalur kebenaran bahu mahalita Bilqis sak pasukane iku rayah tadun ora podo nompo bidudu Allah ya sudu ingin to ora podo nyembah ngono sapa rupane mau ya yen to ora podo nyembah sapa Bilqis lan kaume lillahi maring Gusti Allah ai ayas judu tegese yen to podo sujud sapa Bilqis lan kaume lahu kanggo Allah. Fazidat mau ditambahi pola lafala. Wa udhima di idungake pian la apa nunun nun. Nunu an nune an. Kama fi qauli ta'ala kama kaya barang fi qauli ta'ala yang dipengendal Allah taala. Li alla ya'lam ahlul kitab. Wal jumlah tu ta jumlahe fi mahali maf'ulin ing panggonane maf'ul. Alla ya sudu engin to. Ayah tadun dikese oh, maf'ul yahtadu, maf'ul yahtadu. Bi isqati ila, kelawan ngilang ila fal ila. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi hiya zat, Allah iku zat. Yukhriju kang ngetokake sapa allazi al-khab'a ing barang sing di inggahake sing disimpen. Masdarun ayuh atuh kesetara fal khab'a iku masdar bi makna al makhbu'i lan nganggo artine isim maf'ul al makhbu' sing disimpen rupane apa Allah sing ngetokake barang simpenane minal matori saking udan ban nabati lan wit-witan kaya lemah barang dikai udan duduk dukul wit-witan sangka wiji-wijian yang disimpan di bumi bisa mawati wal ardhin dan langit lan bumi. Baya alamu ulang persa sopa Allah ma'ing barang yukhpuna kang podo nyimpen rahasia ke sopa annas fi kulubinum dan hati-hati ni annas wa malam barang yuk rinun kang podo ngetok ake sopa annas ing ma bi'al sinatihim lan lesan-lesan ni annas. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.